Niki 5 niku RT 5, loro niku RW kali. RT 2. Dumadine RT ne 5. RT 5 RW 2 kali. Nggih. Lah GR niki Guyub Rukun. Oh, lah iki paguyubane berarti Guyub Rukun ngaten. Nggih, matur nuwun Mbak Semar. Nggih. Kaya bari aku Mbah Narko. Mbah Narko. Bisa lancar. Alhamdulillah. Mbah Narko cita-citane sempet dadi apa? Alah salahne kula niku satu. Mbah Narko. Mbah Narko. Lah iya Narko duwe kanca Narto. Nggih. Ya ampun, ya ampun. Wis iki sapa iki? Kula tiasma nami Haji Mulyono Pak. Hadi Mulyono. Nggih. Tak kira nek Hadi Purwito. Enggak Mas.